saku kok kamu sendirian bokep sama nyokep kamu. Kok kamu kok gitu sih? Bokap sama nyokap kok bokep. Ngawur. Ayo Mas, betul Mas. Mas, dia sekiloro Mas, pecarin. Kurang ajar we. Pelecehan terhadap pelecehan lho Mas, ngono kuwi lho Mas. Wanita kowe. Nyepeleke. Wong wedok kok iki nyembok ngene-ngene. Tak kira ting apa? Ting pleding, Mas. Tapi alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih warga masyarakat sing guyub rukun, ayem tentrem, damai. Ini adalah lambang dari persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk warga dusun Jeruk sedayanipun. Amin. Wong sakniki niku teng daerah mriko-mriko nggih Mas. Nggih. Sok kala mangsane niki lho karo tangga ora gelem nyopo. Karo dulur ora akur, senenge mung gegeran, senenge mung gelutan, senenge mung jotos-jotosan. Nggih, Mas. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Tapi nek warga mriki panjenengan pirsani. Benten Mas nggih. Cilik gedhe enom tuwa lanang wadon manunggal dadi siji, guyub rukun, ora seneng gegeran, ora seneng tukar padu. Amin. Napa mlih teng daleme Pak Maryanto? Nggih, tolak ukur Mas nggih. Dalam rangka mala kramakaken ingkang putra inggih punika Mbak Utari. Nggih, lho. Mbak Utari niku garwane. Lah nggih Mbak Utari nek gak karo Pak Maryanto mosok ya dukul iki. Oh nggih, ya bener. Mbak Ayu Maryanto. Mbak Ayu Maryanto pikantuk kalian Mas Bribda Brian. Nggih. Niku polisi Mas. Oh nggih. Sampean kalih kula nek salah ngomong bedil ndase. Lan hati-hati saestu niki kula. Omong sak omong hati-hati. Kula niki tembung saklimah tindak sapecak jumangkang suku mlebu metune napas. Kula atur Mas. Nggih. Kula atur nek ngomongku kliru konangan karo Mas Bribda. Bedel ndase. Mas Bribda dilawan. Mala kramakaken putranipun nggih punika Mbak Ayu kalian Mas Bribda Brian namung saged nderek ndedonga mugi-mugi ponang pinanganten kekalih tansah atut runtut rerentengan bebasan renggang gula kumebyur pulut dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma amin. Enggalo pikantuk talining brayat arupi golek kencana ingkang bangkit tata jalma putra saleh putri salehah Allahumma amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma amin. Luar biasa. Jan. Melu usul 750 kok lolak. Iki sapa to Mas? Kaya rombongan iki. Niki pesenane Pak Maryanto te Mas. Kamangka teng pamflet iku jenengan piyambak niku. Namung kula niki nusul Mas Yuda nggih Pak Maryanto nuwun sewu supaya keadaan dusun Jeruk menika aman. Nggih. Nyuwun tulung gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Oh. Niki lho kan. Ndase kaya takir plontang lah. Nggih. Cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok ta kok iso. Ya sangklir. Wong kok iso antarane ndas karo blangkon kok gak akur iki ta. Kok saged to Mas? Lah delok entel terus ndase sakmene blangkone sakmene ngene iki lho. Oh. Iki jane apa iki lho? Kok omah meng pas lho. Lah nyapa? Barang teko kene kok iso malah mungkret ndasku. Wong kok iso mboke paling tidak ki ketemu karo warga masyarakat dusun Jeruk sing piye ngono lho sing ketok ceria, sing ketok rayok mlumpuk kabeh. Rai mecer-mecer iki totoli pitik kok iso. Lho, maksud iki sing riang gembira ngene lho sing ajur-ajur lho. Ceria. Piye ceria piye jajal? Kuwi ra ceria malah ngedeni goblok murah umum iki kok iso. Piye to kok? Sowan gene Pak Maryanto. Paling tidak ki urang itu harus mempunyai visi dan misi. Leres. Kowe adoh-adoh saka Ngawi. Neng gone Pak Maryanto sowan karo warga masyarakat dusun Jeruk. Awakmu arep menehi apa kanggo warga kene? Wong kene kok Ngawi rene iki arep golek kok malah kon ngewehi wong kene war keliru. Ya Allah Gusti, iki bocah piye to? Kowe iki jane kenal ora karo Pak Maryanto? Ora. Pak Maryanto ki sing nimbali kowe.
Kudune kan kenal sik to Mas. Nggih, kenal dhisik. Karo sing nimbali iki kenalan Pak Maryanto itu basicnya apa, nyambut gawene apa, keperluane apa, kowe kudu kenal. Lah, Moh nyapa kenal karo Pak Maryanto? Lho, kok emoh kenalan? Moh. Lah sebabe? Lho, kok nek kenal malah kon becek. Ih, lambemu tak kruwes kowe engko. Maksude nek kenal kok gak becek ngono ora tegese kenal ki serawung. nggih. Raket tang mung suguh aruh lan gupuh minimal awakmu wis pirsa karo Pak Maryanto. Ya wis. Lah iya awakmu ki arep ninggali apa karo Pak Maryanto? Aku rene arep golek ora arep ninggali. Arepe nyumbang apa? Pangan dhewe rene tu sumbangne. Maksudku ki mantene kalau ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Ya Allah Wangel, Gusti, wis tak setrum cangkemmu lho iku. Iki kan ning dusun jeruk. Jeruk Paling tidak ki dusun jeruk ki ben maju, kuwi dikapakne. disurung. Lho. Ya Allah Gusti, Gusti iki jane wong apa duduk? Jaran. Lho. Ya kok omah bareng kok iso. Visi misi ke depan kanggo temanten. Dadi temanten iki lho, temanten supaya sakinah mawaddah lan wae. Kula nuwun sewu. Pripun Mas Yudo? Panjenengan wau lak pun matur kathah bab Nggih. pernikahan. Leres. Bab omah-omah ki ngene-ngene. Nggih. Nek kula gampang Mas. Rumuse Mas Yudo napa, Mas? Rumuse wong omah-omah, rumuse wong keluarga niku cukup gawe jajan sing ning ngarep niku mawon. Jajan-jajan sing disuguhne. Jajan-jajan sing disuguhne. Napa Niku mawon? Pralampita kanggo temanten supaya sakinah mawaddah warahmah. Contone dos pundi, Mas? Teng Contone jajan niku lak enten roti, roti, ana jenang, jenang, ana kacang. ana kacang. Terus enek sing bunder-bunder bolong jenenge kue bolmu. Kue bolmu Bolu. lu itu kalau di Jakarta, kalau di sini mu. Goblok ora umum kowe iki. Berarti nek bolu bolmu. Ya wis, kowe bolmu. Itu ada karepe, ada maknanya. Filosofine pripun Mas Yudo? Roti. Roti. Artinya karo wong tua loro kudu sing gemati. Awit wong tua menika sebutane pangeran katon Gusti Allah sing nyata. Mandi-mandine donga dudu dongane wali, dudu dongane kiai, tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu, utamane wong tua wedok. Kuwi bener. Lho bener aku kok mbok seorang ibu Nggih. niku dongane tembus tekan langit sapitu, mandi dongane mbok. Tenan mandi tenan. Kula pun nyatakne tenan lho, Mas. Nyatane dos pundi Mas Mondol? Nyatakne dongane mbok iki paling mandi tenan. Kok iso? Tekan saiki aku kuwi lunga nang endi-endi iki ora tau berhasil ya perkarane saka mbokku, dongane mbokku. Kok iso? Aku lunga ning Jakarta, Gak sukses. ora sukses. Neng Kalimantan Neng Kalimantan ora berhasil. ora berhasil. Neng Sumatera Nang Sumatera ya panggah melarat. lah kok iso? Sangka dongane mbokku. Kowe kok nyalahne mbokmu? Lho, apa aku mangkat aku pamit mbokku. Piye? Mbok, aku arep pamit ning merantau ning Jakarta. Aku njaluk pamit. Lah mbokmu? Mbokku nyauri ngene. Ya le, muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Dadi nang kono aku ya ora petuk apa blas. Piye to iki? Ya Piye Allah to? Gusti, wong kok kucluk mentok. Karepe mbokmu ya le, muga-muga neng kono ora ana apa-apa. Ki tegese ora ana alangan, ora ana musibah. Kono ramune ora ana alangan, mune ya muga-muga ora ana apa-apa. Aku ora petuk rezeki belas panggah melarat sayahene. Aduh salah paham. Salah Nah, paham, iki. penampane salah, Mas. Penampamu ki salah. Hmm. Kuwi sing roti. Nggih, Sing roti. nomor loro niki ya sing penting. Napa, Mas? Jenang. Jenang. Manten wedok nek rumah tanggane pengen bahagia kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Jenang ngajeni karo sing Ngajeni karo sing lanang nadyan to ala tanpa rupa ibarate kaya dengkul diudeng-udengi. Nek jenenge wong lanang itu adalah kepala rumah tangga. Wong lanang pemimpin keluarga harus dihormati dan harus disayangi. Niku wong lanang kudu diajeni. filosofine jenang. Ngajeni Anakku ya ngajeni aku. Maratuwaku ya ngajeni aku. Beyo wong rupane kaya tutuk gula kalau maratuane. Maratua melok ngajeni ki Melok pangkatmu apa derajatmu apa le kowe Kowe iki ngerti apa ora? Heeh. Lah saka ngajeni aku. Heeh. Bojomu ngajeni kowe. Heeh. Anakmu, Anakku ya ngajeni aku. maratuamu. Maratuwaku ya ngajeni aku. Kok iso? Lho saking ngajeni aku turu diwacakno Yasin lho. Wah, iki apik Ngajeni iki. tenan. Alah. Kuwi nyengkakne kowe bongko blok kok iso
ngajeni sing dikarepne ki ora ngono kuwi hormat dengan seorang menghormati laki-laki. Wong wedok niku kegawe saka iga wekase wong lanang sisih nggih, tulang iga. rusuk laki-laki sebelah kiri. Ora digawe saka sirah supaya ngendas-ngendasi, ora digawe saka sikil supaya didek-idek, tapi digawe saka tulang rusuk cedhak karo ati supaya disayangi, supaya dikasihi. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Amin. Iki lho kok iso Mau paham. roti terus jenengan Jenang. terus Kacang. Iki khusus ibu-ibu dan mbak-mbak. Kacang. Apakah arti dari kacang Mas Wong Yudo? wedok ki nek wis ngrombol jam 12 awan kok ning ngarep lawang nyandak sirah karo petan. Heeh. Niku biasane kacang. apa kuwi kacang? Kakean cangkem. Oh, Rasan-rasan rasan-rasan. maido nggih to nyacat apa neh nggone wong duwe gawe. Nggih. Nggone wong ngewuh wong duwe gawe gak enek benere Mas. Terus pundi contone? Apik ya dipaido, elek ya dicatat, dipaido. nggih. Alah metame jabang bayi nggone utari nyuguhi soto sambel kaya Remason. Kuwi sing ra seneng niku. Sing ra seneng. Ora Seneng. seneng. Metame telu mine rasane kaya kawat. Lho. Ngoten niku. Sing ora seneng. Ora seneng duduhe lho kaya uyah jaran lho. Ngoten niku pripun? Nggih. Ngrasani kamangka sing duwe gawe niku wis modal, wis niat dan lain sebagainya. Wong karek isone mung nyacat lan maido. Niku mboten pareng, Mas. Nggih. Iki lho, resep ngene iki. Oh, nek aku yo moh kalah karo awakmu. Lah iki lho. Lho. Iki lho. Kowe kudune ya duwe penemu, kowe kudune ya duwe ide piye supaya apa iki? Kaget aku. Rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah harusnya seperti apa? Nek awakmu liwat jajan sing dicepakno nang ngarep kuwi. Heeh. Nek aku nganggo adat Jawa, awake dhewe iki wong Jawa aja ninggalne adat Jawa. Awake dhewe iki lair neng bumi Jawa, Jawa. sing didek lemah ya bumi Jawa, Jawa. sing diombe tuk banyu sumber saka bumi Jawa. Kowe konsep kanggo temanten nganggo ilmu kejawen. Kejawen. Wah, ben rada percaya wong-wong blangkonmu copot sithik ini lho. Iya telah. Alah. Gue ngrasani jare mondole ndase kaya lato-lato. Ngawur Iki lho kurang ajar ku sampean lah anak. Ngawur iki. Lah apa? Iki kudu lato-lato, kudu bakso beranak. Lah apa? Iki ngono, tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung kok dilat. Nah, kok iso. Astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura ya Allah Mas Akbar. Dos pundi Mas Yudo? Nyambe pirsa dalu punika aku dadi kancamu wis 5 tahun lagi ngerti bengi iki. Nyapa to? Ternyata unyeng-unyengmu kok 5 to Mas Mondol. Mosok Unyeng-unyenge 5 Mas. Napa ge to Mas? Lah niki lho. Dibuktene. 1 2 3 4 5. Oh. Sik. Lho, malah 7. Dihitung malih Mas Yudo. 1 2 3 4 5 6 7. Akeh men unyeng-unyengmu. aku yo lagi ngerti iki aku duwe kanca awakmu 5 tahun nek kowe kuwi katarak. Oh. Lah kok iso? Unyeng-unyeng kok 5 kok 7 lho. Lah sing bener. Sing bener 20. Endi? Alah. Nesu. Nesu jenenge ngono kuwi. Tapi aneh lho niki. Aneh pripun? Nek panjenengan Nggih. ngasta blangkon menika ketok miyayeni mibawani. Amin, nggih. Kula nggih nganggo blangkon ketok miyayeni ketok mibawani. Nggih. Bareng niki lho ndase kok kaya kenong. Ndas kok koyo kenong. Tur yapi lho nun sewu ndase kok muni. Lho. Oh. Muni lho, Mas. Lho. Nek sampean mboten nggih Mas. Lho iki lho. Gedhok asale saka telo. Ndasku remuk kingko bayaran pira? Sing arek mbayar iku kowe iki lho sapa kok iso. Bayarane rong karuan. Ndase remuk. Kembali ke masalah adat Jawa. Kembali ke masalah adat Jawa. Kanggo nuturi kemanten. Kanggo nuturi temanten. Heeh. Pak Marianto ki lek duwe gawe. Iya. Mesti saurunge nemokne manten, kuwi mesti ngenekne bancaan. Wilujengan. Wilujengan utawa kenduren to slametan. Bancaan. Nah. Itu pasti. Nggih. Itu adate wong Jawa sing ora ditinggalke warisane para leluhur, para eyang sing wis surut kasedan jati. Kudu dileksanakne, kudu diuri-uri. Leres. Bancaan wilujengan kamangka sak jerone bancaan kae ana buceng, Ana buceng, ana tumpeng, ana tumpeng, ana panggang, ana panggang, ana kulup. kulup. Itu ada maknanya. Kabeh ki enek artine. Yang pertama buceng. Buceng.
manten lanang kuwi nek arep mlebu kudu sing kenceng. Lah dalah iki lambe nek ra tau disekolahne ya ngene iki. Harga diri bisa jatuh. Monggo Mas nek badhe bedil ndase monggo. Lho kok. Kowe iki Omongane lho nggih. Nggih. Saru dilulu omonganmu ki mengandung unsur ek hamster ek videos. kowe kok malah apal alamate lho. Saru omonganmu Mas. Ora saru, Mas. Lah kok manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng iki maknane piye? Maksude manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng kuwi. Kudu kenceng tekate. Bocah kok rupane kaya ngene kok ternyata pikirane nggih mletik. Meletik. Mas Mondol niku nek ngeten iki jam sak menten. Nggih. Biasane uteke encer, Pak. Saking encere Metu saka kuping. Niku buceng. Buceng. Yang kedua adalah tumpeng. Apakah artinya tumpeng? Tumpeng. Manten lanang kuwi nek arep metu kudu sing mempeng. Lah dalah ngene kok ora hancur martabat, jatuh harga diri. Rumah Pak Gara-gara- Polisi lho, Pak Iki Polisi. Pak Polisi lho iki. Wis Wong eruh. pikiran ngeres potongan seksi ya kowe kuwi. Opo seksi? Kakean sek kurang gizi ya kowe iki lho. Ya kowe kuwi sing ngeres. Omonganmu kok nek metu kudu sing mempeng iki maknane piye? Maknane nek arep metu kudu sing mempeng. Metu leh golek rejeki, metu leh golek pangepa jiwa, ngungkrung kepi rumah tanggane. Ya Allah, Gusti Mas Mondol kok hebat tur ya pinter, jalmu limpat seprapat tamat, bathok bolu isi telek. Iki termasuk Isi madu. lah ya madune ceblok ning kletongan kan telek tok terus Pak. Resiki ketok gila babi ngono. Wong padha kirene. Kuwi nek tumpeng. Bang. Yang ketiga adalah panggang. Apakah artinya panggang? Panggang. Nek wis numpang ndang dibenggang. Lah dalah Lah, iki iki lho. sarun Iki nek sarun. iki. Omongan Mesti- sing gak berbobot, gak bermutu ya kowe kuwi. Mesti awakmu mesti tampah solo terus lho. Salah tompo. tompo. Salah Oh, iya, tompo salah. tambah solo. Anu keserimpet untu. Keserimpet Wah untu. kok iso. Panggang nek wis numpang ndang di Benggang. apakah artinya? Maksude nek wis bar didaupne wis bar didadekno manten, aja mung arep numpang ning wong tuwa utawa maratuwa ndang duwe inisiatif benggang omah-omah dhewe, mandiri. Kok ya paham inisiatif Iya, bareng. heeh, Ya kok paham. Allah lah, aja numpang ning gone wong tuwa utawa maratuwa ndang bisa benggang, bisa pisah mandiri, omah-omah dhewe. Hebat. Aku jan mbok. Panggang. Panggang. Yang terakhir adalah kulup. Apakah artinya kulup? Kulup manten lanang nek wis kaku ndang dik celup. Lah dalah iki lho. Iki lho dikeruwes lambene ya iki lho. Kurwesen, Mas. Lambe angger kaya cintung ya ngono kuwi mesti omongan mesti Sing ngeresi awakmu lho. kok iso aku ngarani ngeres lho. Maksude nek wis kaku ndang dik celup. Wong lanang kuwi sok enek sing wateke kaku, panas atine. Dadi wong wedok kuwi iso dadi banyu, iso ngedemke suasana. Nek wong lanang wis nesu panas atine ndang dicelup kaya banyu ben ora sida padu. Ora gegeran, ora tukar padu. Wah, ternyata mengku filosofi yang dalam. Betul, Mas Yudo. Mas Yoto Allah tanpa rupa, Mas Yoto rupane kados ngeten, tapi orang itu jangan dilihat casingnya, Iya. aja Elek. didelok kulite. Aja mbok delok kulite. Sing penting sing penting isine. kok iso Kok iso contone misale kacang kae kulite kulite ra enak, isine. isine enak, kacang kok. Jagung Jagung kulite ra enak, lah nek isine. isine enak. Duren Kulite gak enak, ora enak ta? Heeh. Lah isine. isine enak. Lah, terus saiki jareke presiden kuwi ning njogo. Gile-gile cangkem iki angger tau di sekolah. Cangkem, Ngene iki lho bocah kok Tapuk, iso tak omongi. ruwem medhi ngono lho. Sik to. Kacang kae kulite, Kulite ra enak, lah isine. isine enak. Jagung Kulite ra enak, isine. isine ra enak. Lah duren Kulite ra enak, isine. yo ra enak. Lah padha karo jareke presiden kuwi kulite ning njaba. Iki jareke ibarate kulit, Kulit kuwi ora enak njaba. tapi isine Tapi jerone bayuh. Ori. wong senengane itu pelecehan, Pelecehan. menjatuhkan harkat dan martabat seorang Wanita. wanita. Saya tidak terima. Belanono sinden-sinden Mas Yudo. Sebagai seorang laki-laki sinden itu perlu dihormati. Ini adalah salah satu pahlawan budaya. Betul. Sing uripne budaya, sing uripne seni. Saya tidak terima. Syukur wae. Ora trima wong aku yo ora ngirim kok. Lho.
Maksudnya aku tidak terima dengan pernyataanmu. Mulane to Mas, aku nek karo mondol itu gak iso omongan serius. Oh, mesti ngono kuwi. Kalih sampean Nggih. cerdas, nyambung. Pendidikan sama-sama. Nggih. Tapi nek karo mondol nyambut gawe dengan akal, nggih, gak mungkin sing dindelne akale. Oh. Dengan otak gak mungkin sing dindelne otote. Wong model kaya kowe iki ya ndel ya. Cara nyambut gawe kuwi paling poli mentok dadi tukang titik watu. Nah niki lho Mas. Awake dhewe kok ngawi bareng lho, teko kene mbok jatuhno. Lho iki fakta lho Mas. Fakta. Kowe iki pantes mi tukang titik watu. Sorry no. Kok sorry? Mas yo rupa kaya ngene duwe cita-cita Mas. Lah iya cita-citamu titik watu. Sorry no. Cita-citamu apa? Minimal cita-citaku kuwi lurah. Dadi apa? Lurah. Lurah potongane kaya katembat ngono. Katembat sakmene lho kupinge sak pira. Kowe iki titik watu. Lurah, titik watu. Lurah. Ha kowe lurahe aku moh dadi bawahanmu le. Dadi apa? Aku sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek bosok kowe. Kowe dadi apa? Camat. Dadi camat. Aku moh dadi bawahanmu. Lah kowe dadi apa? Sak dhuwurmu aku. Dadi apa? Dadi bupati. Aku bupatine, kowe camate. Ora tak wahi proyek gendi. Bosok kowe. Mosok bupati ndase kaya cilok ne. Penting bupati. Ora enek ora pantes kowe iki dadi bupati. Penting bupati. Kowe dadi bupati? Dadi bupati aku. Aku moh dadi bawahanmu le. Dadi apa? Aku langsung sak dhuwurmu munggah pangkat aku dadi presiden. Aku dadi bawahanmu. Sorry, bosok kowe. Kowe dadi presiden. Iya, aku moh dadi rakyat. Lho, presiden dhuwur dhewe. Dhuwur dhewe lho. Tetep sak dhuwurmu aku. Kowe sak dhuwurku dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, kowe dadi presiden. Pas kunjungan kerja, kowe tak udani deres kebanjiran bosok keli koyo ning kali ngono kowe. Kok enek presiden keli lho. Sik, aku dadi presiden. Aku dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan kerja, udan deres terus kebanjiran bosok kowe. Aku ora kurang akal. Dadi piye apa? supaya aku ora kebanjiran, piye supaya aku ora keli? Aku dadi watu sing gedhe. Watu sing gedhe ora mungkin kena banjir. Watu gedhe ora mungkin kena banjir. Ora mungkin. Aku ora kurang akal. Piye supaya watu sing gedhe kuwi iso keli ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Iki lho kowe iki. Ngarep endang titik. Titik watu yo wis Iki masih rider ngene iki. Nggih. Akhire kok iso balik. Kok iso balik cengengesan rumah. Kowe iki ngomong ndang titik watu lurah tekan camat bupati nggih. Pantes titik watu. Aku titik watu ora apa-apa. Ya wis. Lho tapi sampean dereng ngertos. Piye Mas Yuda? Niki karo warga dusun Jeruk sakniki diangkat sebagai direktur pelebaran sungai. Mas Mondol iki? Nggih, lagi mau nyambut gawe bagian gogo wedi ya Mas ya. Kok iso gogo wedi? Bagian sungai. Dolo. Nggih, niki luar biasa. Nggih. Sinambi kalane nganggur griyak-griyak waton kecandak, gremat-gremet watone slamet. Pesinden sak monten kathahipun. Wah dandan sareng kalih kula. Napa nggih? Alah niki ibu-ibu pesinden dandan sareng kalih kula. Ternyata kula saged niteni sinden niku perawan napa mboten niku didelok saka pipise. Apa iso lho? Kowe iki ora pengalaman kowe iki. Piye carane Ning daleme pake kono mang kan dandan bareng sinden. Aku iso niteni. Sinden iki isih perawan, sinden iki duwe bojo, aku ngerti Mas. Piye carane? Contone mbak niki. Tesik perawan. Nggih. Nek pipis piye Mas? Suarane pipis apik Mas. Piye? Tribel. Oh, pripun? Belas mboten enten base, midele diangkat sithik mawon. Pripun? Suarane mak Truwibel pol. Truwibel. Iki perawan niku nggih. Tandane tesik perawan. Beda nek kalih mbake sing bokonge rada gedhi niki. Nggih. Niki jelas mun anak-anak loro. Oh, nggih. Tengerane niku wong nek wis duwe bojo niku suarane pipis niku kaya wong nyigar keramik, Mas. Pripun Mas Yuda? Oh. Ketoke kok ngisor diunggahne lemas dadi mak. Ciat. Oh. Nggih. Nek sebelah ibu niki. Nggih. Wah, gak nyuwara blas mlebu jeding suarane mak piok. Mosok kan suara blas. Yo piok ngetokne apa kaya. Kaya wong gua apa emak piok. Nek sing ketoke wedok tapi sampean kecilik Mas kok. Oh, nggih ta. Niku sunate bareng kula.
Masa wong wedok sunat. Alah. Ayune kaya ngono lho, Mas. Sing ngomong ayu sapa ayu niku mergo diwedake, mergo dilipeni, mergo nganggo potelot, nganggo itep pasangan. Nek biasa sampean roh ulune sikil niku lho, Mas. Alah niku sabone turut stasiun Talun niku. Oh niku sunate bareng kula kok. Masa wong wedok sunat. Lho piye to? Ketoke wedok tapi aja didelok wedoke nggih to. Jajal diaturi to, Mas. Ning mangkok enek cendole. Artine Ketoke wedok enek cendole kuwi lho. Walah, wedok enek cendole to. Sing Rumah iki to. samu kok iso. Jajal diaturi to, Mas. Oh nggih. Dipanggil. Dipanggil saya. Dika lho panggilan kok. Ayo sayang. Ayo berdiri sayang. Heeh. Sayang. Sayang ayo berdiri sayang. Wis kuwi lho kok. Heeh. Ayo berdiri. Waduh. Kok malah niku piruk lho. Lah piye kecedaan batang kok ora. Urung batang lho aku iki. Wis rencana. Pakai rencana kok. Ayo Ayo duduk. Lah iya wong ayune kaya ngene kok diarani mangkok ana cendole ya. Ayo kene tak dusi ayo. Ayo tak dusi. Ora lho sinden sekoke panyar mlakune kok mendul-mendul. Kono lho sing gone Padang. Oh, pancen iya. Kok pancen iya piye to? Iki nek bengi nyinden, Nek awan manol. kok cengengesan. Ditakoni to, takon. Wong kuwi nek karo putri Kang Sulistya ing warna ibarate kaya putri Solo, unggah-ungguh tata krama sopan santun kudu dienggo. Nuwun sewu kok mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan asmanipun penyan menika sinten Mian. Asmanipun Mian menika lho sinten. Oh, jenenge menyan to. Lho. Penjeneng. Saking aluse. Oh, saking aluse dadi menyan. Nami kula Kang Mas. Inggih asma panjenengan Mian menika asmanipun sinten nggih? Kula Manohara. Aduh. Kang Mas. Oh, Manohara. Mbak Manohara asli saking pundi? Saking Madiun. Asli saking Madiun. Injih. Tindak mriki kala wau jam pinten? Jam sekawan Kang Mas. Jam sekawan. Jam sekawan. Jam sekawan. Alhamdulillah nggih seger waras sehat sampean saged ndugi wonten ing mriki. Alhamdulillah. Cantik lho panjenengan Matur punika. suwun Kang Mas, matur suwun. Cantik Matur saestu. suwun Kang Mas. Sik to, kowe iki jane sinden apa jaran kok ncelentak barang. Wong nek ra pengalaman ya ngono kuwi. Wong ki nek ngadepi wong wedok ki ora ngono carane. Lah piye lho? Lah kuwi jajal kene njang sing alus jajal. Gundul cengah iki. Nuwun sewu, Mbak. Hantu! Kaget matane wong canan ciri wanci lele Lewo. ginawa mati Mati. sarmeja ana ulane aja gelo wis dadi tata carane Masa carane ya ngono kuwi. ngono kuwi sing alus Mbak. Emoji! Iko! Iki lho jane apa klebon orang-orang ngono piye? Mas Yuda! sayang inggih sayang ya ampun sayang ada apa sih Itu hewan apa sih? kamu mengganggu ya mengganggu pacar aku kamu Aku kan tamu belani. memangnya kamu dengan siapa jangan seperti itu dong kamu itu Belani kowe lho kowe timbang kowe kecewa lho. kok iso kecewa Kuwi lho ketok wedok iki asline iki lanang lho iki. nyek murah Jajal. nyek iki Aja ngomong. Syukur wae. Wapok. Wedok aku, Mas. Kok aku wedi kuwi, kowe Mas. kok ora ngerti wong jelas nganggo gelungan nganggo kebaya iki ngono wong brewok iki ngono wong dewok iki ngono wong wedok Wes bener. wong Kowe kok nek kelakon pacaran karo kuwi getun we. kok iso getun iki lho Iso teko mah iso pentung-pentungan. Mas kowe nek serik rasa omong ngono ya Mas Syukur. Mbak Serik, Kang Mas. kowe iki serik nek aku duwe bojo ayu kowe serik ya kowe serik ya Ora kok sering aku kancamu kok ngelikne kowe. rupamu kaya boto entah Timbang teko omah lho pentung-pentungan. Aja ngomong ae. Krek. Iki jane wong wedok kok. sik aku suwe-suwe kok curiga ya Lah iya. sik Mbak nun sik Mbak Pripun, sik Kang Mas? masa nek wong wedok katoke mereke Puma Ijo kaya pemain bal-balan. nek gambar macan nyolot ngono kae lho Niki kathokipun
Lho sampean nenek gendak sikara karo Mas Akbar enek hubungan apa lho sampean? Lah iki lho. Itu hubungan sama saya itu udah lama. Ah, kuwi lho. Udah lama. Lami. Saya di Jakarta sama Mas Akbar sudah lama juga. Gitu. Rasanya Jakarta. Di Jakarta. Iya. Kenapa kok tinggal di sini? Karena saya terlonte-lonte, Mas. Wes. Iya toh. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa kuwi lho. Terlonta-lonta, terlonte-lonte. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa gak duwe omah. Namanya terlonta-lonta. Oh iya kuwi lho, Mas. Kalau kamu di sana terlonte-lonte, biar nggak takut kamu ikut pencak silat. Pencak silat. Pencak silat. Kuwi lho sing gelut iki lho, Mas. Pencak silat. Kaya pencak silat. Lah jare Itu tunggale kowe bolmu kita. mangsaku Kok kamu sendirian bokep sama nyokep kamu? Kok kamu kok gitu sih? bukan Bokap sama nyokap kok bokep. Ngawur. Ayo Mas. Kecil Mas. Mas, dia sekiloro Mas. Mas, cariin. kurang ajar kowe. Kurang ajar kowe. Kurang ajar. Pelecehan terhadap Pelecehan lho Mas, ngono kuwi lho Mas. wanita kowe. Nyepelekne. Nyepelekne. Wong wedok kok iki mbok ngenek-ngenek iki lho. Sing loro sing ndi? Ayo Mas. Nek iki wani aku nek iki. Wani aku. Padha kancane. Ora ya kudune nek wong wedok dingenek-ngenek kan risih to Mas. Nggih. Kok malah seneng iki lho. Enggak aku mapan kok. Wis iso Kulino itu ya. kulino. Ketemu karo Mbak Manohara. Paling ora apa yang mau sampean sampaikan, adakah apa yang mau kamu utarakan? Pesan-pesan terakhirmu apa, Mas? Mbak Manohara ninggal weling. Pesan-pesan terakhir kok arek mati ae. Kowe nyedakno aku mati ya? Mboten, Kang Mas. Ora apa-apa mbok sedakno mati ora apa-apa. Aku kok digandeng nganu glundung plecek iki wedi aku, Mas. Mas. Ngene kok glundung plecek. Nah, iki ngono blek kok moncrot. Ngawur ora sampe moncrot ya. Lah piye? Ya mung cemet. Oh iya Kakang blek kok cemet. Kene Yayi. Wonten dawa Kang Mas. Caketo marang pun Kakang Yayi. Edan. Arep mbok kapane ta, Ndak? Ana ing sak jroning Taman Makam Pahlawan kene. Taman Keputren. Bocah iki kandhanane angel. Mas Yuda. Taman Keputren. Mas. Iya, Taman Kaputren cedhak karo Taman Makam Pahlawan. Ora paham. Mas Yuda. Bojoku kok mbok cangking kaya kirik wae. Wong awake enteng. Mosok jajal. Ya ora. Oh iya enteng. Enteng awake enteng. Yo, jan iso kaya gali. Nganu aku ya jajal ngono lho, Mas. Jajal ya. Anu, Piye Mas. Apa panjalukmu Aja ya? temen-temenku. Mas Dan kok cemburu karo sampean. Mas Nek aku nyeluk. Kae Nek Ora. sampean Mas Git. ora yo milih aku to timbang kae kok. Ora kayak Mas Da sampean Mas Dal. Mas Da ki Mas Dalang. Mas Nah. Dalang, Mas Oh, Dalang. alah. Terus kuwi? Mas Dal, Apa kuwi? Mas Kadal. Oh. Iki kan ternak kadal to ning omah. Ternak kadal meti kowe. Keri. Kok iso Arep ngutarakan apa kuwi lho? Arek apa? ana ing papan kene silakan bakal tak gandring. Gandrung. Oh iya tak gandrung. Rum Mas aku dudu kebo kok kon jerum. Dirungrum. Kuping laran tok. Sesuk-esuk bongen kupinge kok. Lah iya. Iki kok ya nyati aku to. Tak gandrung Gandrung. siramu ya. Pelok apa slindro? Slindro ya, slindro. Oh, sendro. Ngerti laras. Laras Mas. ngerti mudeng laras. Lah pripun? Aduh, Mas. Mudeng Akbar gendeng ora rasane, Mas. ngerti. Mudeng Wah, gendeng to. Niki niku salah setunggalipun Mahawiku. Komposer nggih, mohon. Dwijawara ambrengengeng. Contohnya piye, Mas? Gamelan Lokananta tinabuh para dewa nek Mahawikune senes niki. Nah, Bonang-bonang ya saged bonang. Alah, ayun-ayun buka saka bonang, Mas. ayun-ayun buka saka bonang. Piye, Mas? Rungokno. Iya. 6 loro jiji rolu nempyong. Ayun-ayun. Balungan nututi. Piye? Rolu roji lumo luro jilumo luro 6 lumo 6 roji 6 molu 6 luro lujiro gong. Weh, Pripun? ayun. Salah napa bener? Bener. Note bener tapi gak pas karo kono tapi gak masalah. Note padha. Padha tapi gak pas
karo kene ya nute. Ono sing iso nute padha. Gak mancelake nggawa gong dhewe kok. Ora masalah. Kuwi nek apa? Ayun-ayun. Ayun-ayun. Tapi nek pamane Subakastawa. Subakastawa saka Bonang lho kok. Ntar piye. 6 jiji rolu nempyong dadi Subakastawa. Padha karo ngarep kok. Pancen gamelan rada mirip-mirip. Oh. Saking maestro lho Mas iki. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi ya saka Bonang. Piye Mas? 6 jiji rolu nempyong Kok padha neh? pancen gamelan rada mirip-mirip kok ngengkel iki. Pamane Sekolahe ning ndi to Mas? gending petalon. Gending petalon. Cucur bawuk. Heeh. Ya ndelok bawuke sapa sih? Gending petalon. Gending petalon iki lho. Gending petalon. Gending wayang. Layang. Piye jajal? Padha ae. Piye? 6 jiji rolu Nempyong. Kabeh-kabeh kok nganggo nempyong. apalku yo ngur kuwi. Pasrah deh. Iki apa iki sidane? Anu. Pilih wonten pamundutan napa? Mardika mawon. Ana ki memanik, Mbak, memanik. Oh, Tapi nggih. bawane sik ora apa-apa. Menika nggih wonten pamundutan Napa? ninggal katresnan saking Lampung. Oke, bisa. Nggih. Heeh. Wong adoh kok yo njaluk yo. Lah ora oleh nek ado Lah njaluk. penggemar kok ya Mas Ardi saking Lampung. Heeh, iki ben adil, Mas. Kaya cara-carane rumah tangga, membangun rumah tangga iki Nggih. ada gambaran to. Ibaratnya niki Mas Mondol bojone Mbak anu apa ki? Manohara. Manohara. Aku bojone iki. Jenengan golek bojo, Mas. Kula golek bojo niki Keno. mawon. Heeh. Ayo sayang. Ya. Iki lho golek bojo sing kimplah-kimplah ya duduh gule niki lho. Yo, kuwi milih. Mami, Udah kecewa kowe kok. kecewa nyapa? Delok eno, nganggo klambi ijo kaya malah kaya entung juar. Ngenyek. Mami. Mending iki. Kok iso mending iki wanita seutuhnya. Alah kecewa kowe pisan. Lah nyapa kok Nan kecewa? wis to mantaku. Milih iki lho iki. Lah Mending kok iki. keutamaane iki lho apa? Lho, iki jak manol gabah kuat. Dadan iki. Oh, Kok kaya rupamu ganteng-ganteng. Ganteng kok. Syukur. Umpama kowe rabi karo Manohara ya anakmu metune trowelu. Syukur wes. Syukur kowe iki. Lah. Wis becik-becik duwe bojo ayu kaya ngono kuwi he. Tak wong modelmu kaya celengan tikus ora. Siapa? Ora enek. Ora enek sok. Rambung ngene to? Ora. Ngenekno. Kok enek sok lho. Rupane ra memper. Bocah potongane kaya anakan marmut. Ora apa-apa. Marmut apa tikus berit nyocoi kabel kae. Ngono lho. Tapi nyuwun sewu aja dina Mas ya rupane kaya ngene Iya, iki Manohara. Terima-terimakno garwamu. Iki ya calon wong sugih. Walah. Nek gak ngerti saurunge kenal sampean iki ya wis tau sukses lho. Masa? Duwe pabrik. Pabrik apa? Pabrik apa yuk? Pabrik helm. Citakane lho cangkeme dhewe. Yo, Oh, helm alah. cakil ya Mbak, helm cakil. Helm cakil. Ngono sampean iki yo ora omong lho nek wong sugih. Mas, ngono iki padha karo Mbak Lucy iki secara tidak langsung ngelokne nek kowe iki mrongos. Ngawur. Niki ora mrongos, Mbak. Apa? Iki raiku sing kemunduren. Ayo. Panjenengan aja ngina ya Kang Mas. Mboten ora Wonten Yayi. ngalam donya menika mboten enten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan. Pancen kaya mangkono Yayi Romantis. Kakak. Romantis. Bebasan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu. Saestu ngendikane panjenengan Kang Mas. Tenan jare. Yayi. Aja rono-rono dikroyong mendem kowe. Aku mending karo wong mendem timbang bojoku rupane kok terwelu. Rene to. Lho terima-terimakno jarene kowe gelem bojomu sugih. Ya ora apa-apa to, Nduk. Walah yuyu aku entuk iki biyen ki grebekan lho. Lho grebekan nyapa to? Yayi, ayo tak jak ning stasiun Talun. Nang kono awakmu engko tak gelarne kloso. Nyapa? Nyempaki wong mendem-mendem. Ayo mengko Ngengesan rumangsaku. Lah nek wis cinta karo aku gendong. mosok to cinta itu nganggo gendong bareng. Ya no. Iya, iya, aku toh. ya mam aku ya ma ya ma Bukti ya ma. rasa tresna. Ya wis aku tresna karo awakmu Ayo, tak gendong. gendong. Ayo. Iya. Alah. Gusti paring ana. Sik. Kuwi engko ya wedi ku lek operasi. Pergi kebo aku. Katokmu ya, katokmu. Katokmu. Sik delok tapi demokan ning kono. Sik to. Ojo kok ngene.
Yo, Piye? aku menjeluk gendong iki to. Lah terus Ndasku natap. piye rasane Tak piye? grayai lah kok ketok nyenil ngene. Mosok ning kono kok ndas iki lho. Lah wong ndasku loro lho sampean ya ro dhewe. Tak omongi layak Bu Marianto mang bingung. Piye? Salin, Mbak Lucy, sampeyan mburi kono to mboten, Pak? Masamu layak katoke Pak Marianto ilang. Katoke Pak Maryanto. Marianto ilang, Mbak. Masa? Dicolok. Oh, maling. Rupane biru. Rupane ireng. Ireng semu biru ngene. Enak selarate putih. Ayo mbok balekne pra. Aja ngisi-ngisini aku lho kowe. Balekno, ngisin-ngisine. Kowe ning kene gelarmu bintang tamu lho kok. Lah, iya. Kok nyolong katoke Pak Marianto? Timbang ra cawetan bare nganggo iki aku. Wong kok iso mangsa. Barang rangkepan Lah kowe tau kleru nganggo katoke dheke teko ndang tilokne. Kuwi katoke Manohara mbok nggo aku nyilah sedilu. Lah kowe kok gawe katoke Manohara pre ceblok. Digandrung bojone. Ayo digandrung. Gandrung. Dang, entenan karo aku. Kamu pakai minyak wangi dulu dong. Minyak wangi apa? Itu bal pirik itu loh. Minyak wangi apa wong Minyak wangi bal pirik. Lah bumu diang kok. Masa Nduk. nyek ra sembarangan. Bocah ayu tak kandhani yo nggih Rio. Tak kandhani. Jenenge garwa kuwi sigarane nyawa. Apapun keadaannya walaupun bojomu ambune batang ya. Rupane kaya munyuk ya trimonan kuwi jenenge bojo. Masuk elek awakmu ya kudu trimo. Biyen nyapo aku kok mendem barang. Nek jarene jenenge garwa iku kudune sing siji sigar, sing siji dawa. Lah iki kok dawa kabeh. Ora lho, Mas. Genahe nggonku mbok blengku. Maksudnya dawa nalare. Oh. Dawa nalare, dawa cita-citane, dawa kekarepane lho. Masuk kuwi masih kaya ngono wedok asli lho. Nek cara aku ya, cara sampean omah-omah anakku nek nyeluk mesti bapak karo ibu. Bapak Iki ibu. Bapak karo ayah teng pundi niki bapak kalih ayah. Ngono kuwi lho, Mas. Ngono kuwi awake dhewe diecek karo tangga. Ya rasah gelo, ngene ditekoki ayah nang ayah tebang. Kang Mas binjing lek bulan madu awake dhewe tindak wonten pundi Kang Mas? Aku karo sliramu bakal lelumban ana ing samadyaning apa kuwi jenenge laut ana ing segara. Kados mekaten ya. Awake dhewe engko wong loro renang. Aku gawe pakaian renang, kowe gawe pakaian bikini sing ngampret gure nek gambare Doraemon. Awake dhewe renang ning laut ya sayang ya. Lah kuwi kan iyo. Awakmu ora Apa tak gawe ning gunung kelo tak cemplungne kawah. Ora iso mesra. Wong kuwi kudu romantis, tir padha irenge, sir padha senenge, sosok wadahe kendi cocok rasane ngati dasar ayune kaya Aku cara Panjenengan nggih bagus saestu lho Kang Mas. aku karo awakmu ya tir padha irenge, Apa wi? kentir padha gendenge. Benjing lek teng mriku kan dedaharane kathah sanget. Dedaharan kathah. Panjenengan tumbasne napa kula? Aku senenganku dahar sing ya kuwi pisah, ana sing jenenge panganan Cina sing Padha jenenge tanggane ke lho kok napa? panganan Cina sing jenenge pisah, hamburger lan goyap. Ana pisah. Yo rungokno sik lho. Awakmu ku ya aku karo kowe ya mangan pizza engko. Ngenteni turane kono. Lah melarat kae kowe iki. lho, bojoku ngene iki lho, yuk. Aku wegah di bojo iki. Penting mangan pizza. Mama. Benjing niku kula diparingi kado lho wong benjing niku Lho. hadiah ulang tahun. Yayi sliramu Aku sampean yo ulang tahun tahun sliramu bakal tak kado mobil. Paling ora mobil Alphard kanggo awakmu. Alhamdulillah. Alphard. Kono ulang tahun dikado Alphard. Awakmu tak kado Pajero. Oh. Apa kuwi, Mas? Patok jejer loro. Hehehe. Oh, nyengkakno mati kowe. Alah wong kabeh ngantri mati kok ya. Dirung-rung dintingane Ayo, sepinten dintingane. dintinganipun. Bangetan, Pelok Gus. Pak niki. Niku pelok. Slindru. Gusti. Kok kebangetan urip kula, Gusti. Nyangepot. Aja temek. Nyangepot. Aja temek. Nyangepot. Ora lek duwe bojo ngono mbok dibacok ngono ae. Ora diapa-apano ngak-ngek. Njaluk disetrum cangkeme mbungguh iki kok. Jal suarane kaya. Slindru sanga. Slindru sanga.
Manik ta? Nggih. Berarti pelok. Pelok, Mbah, pelok. Manik pelok, Mbah. Nek kemane niku pelok. Manik pelok, Mbah. Dicedhaki Kemane pelok. Manik kok iso. Ditiningi slendro. Slendro. tak omongi sing marai Pelok. kleru apa? Sing Apa? marai kathoke manora. Ora yu. Apa? Bojoku ijol truk ngono lho yu. Lah ya ngapa kok ijol truk? Lah nek truk kan kena ditumpaki. Lah terus? Lah iki mah aku gila. Aku gila. Ra apa-apa. Masuk aku ora kena ditumpaki kan kena diuthik-uthik. Oh iya. Pakakno wedhus. Iya, Yo bawa jajal rung-rung. Ya, dirung-rung. Wis sekno. Lah kok apa to kok iki kok ya Dadi anu, cara paling kono kan sing peran. Ngarani ngono kae. Drama. Drama. drama kolosal. Dudu lek ngarani sing kono sing umi-umi sing ngomong. Lip sync. Lip sync. Lip sync. Ayu-ayu yo. Seto aku malu goblok kowe. Ayu-ayu yo bento. Lepsing. Lepsing kok iso. Kowe kok iso ngelokne yuku bento? Warek ngomong ngene kok angel Aku rek. iki adine lho kok iso kowe iki ngelokne yuku bento masamu piye? Tak omongi, maksudnya iki tok maneh aku iki kasete ngono kok yo. Nah, kuwi sing Ngono ngono yo. sutradarane. Kowe sing peran karo maneh. Tak bales tenan lho kowe iku. Balas ye. Kok tak pakan wedhus mburi kono lho. Demek kene tak bales lho. Bales ora. Balesen wani. Ayo, balas ye. Pani. Hah? Hah? Apakmu kapan? Gone kono lho, gone kono. Nggone kene ora wani to. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa wi? badan hukum? BH. Ayo kono peran karo midodarimu. Arep dedari. Ayo. Ayo. Apa sing urung bawane? Apa enek wong roman dikeki bokong. Lho, iki jenenge kemesraan yo ngene Kemesrane iki. iki jenenge goyang pargo, Mas. Sayakah rasa Iki lho nyapa kok iso. Nyapa widane. Dingenek-ngenekno kuweri lho. wong kon peran kon malah Peran ae. Kowe iki romantis lho, romantis paling gak dijak mlaku-mlaku ngono kok. Lip sync-e kene sampeyan Aku mau lepsinge. meragakan. Aku ki Ngono lho. aku totoke aku sing ngomong kowe sing ngomong tok. lepsing mudeng. Iya. Sayang, Ah. aku tresno banget karo sliramu, sayang. Tresnoku karo sliramu bebasan tepung gelang anggonku ngupati rano wanita sing tak tresnani kejaba mung sliramu. Wis bengek. Yuk, lanjut, Pak. Yo, jan malah kaya nuntun wong picek lho malan. Aja menyedok ki yo nganyelke. Digandang ngene kok iso goblok ora mung gundul cengoh. Lungguh ngono ke lungguh aku mbok pangku ngono ke lho, Mas. Dipangku. Pangku. Bocah sikile kaya pipa. Ah. Mas, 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 Yuk. mesti sareh ngono. Piye Yuk. piye piye. iki apa robot to, Yu? Robot Lah kok more akeh men. Yuk, lanjut. Ngono. Heeh. Kene yayi. Biyen yo mbok peksa tapi karo iki yo nyapa to, Yuk. Wah enek kula yo sampun mriki kok. kapang sanget kalih panjenengan lho, Kang. Apa iya Yayi kene-kene lungguh sikilku Yayi. Nggih, Kang. Cangkemmu ki kecapo. Ayo kene Yayi, ayo kene. Nganten. Telat, goblok. Lepsing kaya telat. Alah. Mas Yuda. Bojoku sayang. ning ndi, Mas? Lah iki mbok kempit. Aku keblekan gunung. Gak iso kebletan gunung ki lho. Lah kuwi. Oh iya. Lah kuwi iki lho. Iso awak kok iso ngebleki wong iso kaya. Ayo tangi. Ayo tangi yayi. Kene yayi. Sakit. Alah, alah. Oh, alah bentukmu kaya kuwas nek kok iso. Apa kaya kuwas? Ini
Ini perih, Mas. Perih apaan? Aja Jam. ngomong. Ora kaji. Ayo dolan Kang Mas. Ayo ya. Semanding Kang Mas. Kae ngono lintang lan rembulan. Matane ketutupan terop kok iso goblok. Oh iya. Etok. Kang Mas nika napa Kang Mas nika? Nika napa Kang Mas? Nika napa Kang Mas? Kae ngono para Nayaka Praja. Alah Segoro. Ya mau Nayaka Praja anu padha ning segara. Oh iya. Yu, aku duwe bojo kok petur. Lah piye ta? Lah wong wis segara kok Nayaka Praja. Lah ya Nayaka Praja padha adus ning segara. Oh. Ya Lah apa ora pliket, Mas? Lah, Kowe kan ya yo. kudune menyadari. Piye to? Sadaro. Kaya ngono ya mripate bojomu ki tekan ngendi lek niki sampean ya kudu menyadari. Sadaro kowe iki. Kok geton aku duwe bojo iki. Aku ki sing gak mentala siji lho. Apa? Ndase. Nyapa? Ndase kok sakmene apa digenti ndas elep lho gak iso to. Oh, awakmu ki ora ngerti. Ngerti apa Tendal? Ora ngerti fungsine ndasku ngene iki gundul ini fungsine apa ora? Ro? Fungsine ndas gundul. Fungsine ndas gundul nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur iki. Oh. Au. Nah. Moci. Telat. Ya. Kewan kabeh. Ora lo jane Pak Maryanto masuk nanggap kebun binatang lho. Sing marai awakmu. Wong kon roman sing apik becik kok ya malah kaya wedhus. Iya yu. Kang Mas, kang boten pinangki kados pundi pawartosipun Kang Mas? Yayi. Ora pareng kaya ngono, Yayi. Kados pindi lho Kang Mas, dangu boten pinanggih kula sampun kapang sanget dumateng panjenengan. Rasa mbok lapi. Ben garing nek garing lak nglentek dhewe kok iso. Panjenengan boten kapang kawula lho ngendikane wonten ngalam donya niku namung kula ingkang priya ingkang kula wanita ingkang panjenengan tresnani. Urung mbok idokno to? Kang idokno sik, mung tak cepakno. Wes saiki nyuwara dhewe. Nyuwara. Nah, Kok malih dadi wong bisu kabeh. Yuk. tekan. Ayo, nyuwara. Nah iki lho. Kelapik iki. Triri nasa. Lho, biasane iso swara metik kok malah ora iso iki mang nyapa to? Lah mergo anu enek gulu menjinge. Lho biasane suarane metet iso lho mesti enek sing ngowah iki lho. Kurang rapet mbok menawa sikile lho kurang rapet. Lah begar iki apa Oh, marane? iya. Alah. Selong. Nah. Rina. Lah iya ta. Oh iya. Ngandene. Oh iso. Oh malih lanang nang ngono. Kaya butuh malah. Lah kowe ya mbok kudu lanan ngono kok iso. Jarak kok. Jarak. Goblok ora. Lanang dijarak. Cares. Goblok. Yen was Rina. Oh, jero enek ndil-ndile. Kabeh wong ya nek ndil-ndil ya. Yo mo iki PN. Aja kaya ngono to kowe iki. PN. Kowe iki aja kaya ngono. Syukur. Kowe iki wis becik-becik oleh bojo kaya Manuhara, pinter, ayu, Iya, sugih kudu mbok trima. Iya. Ora terima akeh. Nek dadi bojoku apa piye? Ya Mas ya. Marai iki ra iso sing iso meteng. Kowe milih iki apa kono? Milih Kene, ndi? kene. Ora cek ngono iki. Milih ndi?
Milih kene aku. Ya wis. Wis. Adene kene Ora ya. lho iki dagelan no gak ajek Lah iya. iki. Ora cek. Ora apa-apa. Penting bayaran. Pling-plang. Ya, terus. Nah, ayo sayang. Sayang. Sedina wae aku ora krungu swaramu kaya setahun rasane ya. Saestu Kang. Tenan jare. Sliramu